Selamat malam loh. Assalamualaikum. Selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat sore. Assalamualaikum. Loh kok kabeh assalamualaikum mas? Wong Arab yang ketemu iso awan sore bengi iki assalamualaikum. Tekone kancaku sing nirunge rada lancip ki ndemo lho. Oh ki mau saka Arab. Ah, Arab. Moncek berarti. Lah nek malam ini, malam ini. Heeh. Adal Isa. Sik to mas kowe ora ngawur lho. Kowe malam ini salate apa? Isa. Adal Isa. Nek sore ini, ayo adal Asar. Nek siang ini ada duhur. Nek malam ini ada Lisa. Nek malam sekali ada tahajud. Oh iya iya. Iya. Kabeh kok enggak ada ya? Ada. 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 Oh, ilati karo. Oh, ngono. Oke, kerepot jekok lah iso. Wah, dalange ra pancen iso. Bojoku kuwi padha nek nang ngomahi nyembah aku lho. Malah kon ajar melet. Yo. Wes, Jack. Wes, wes. Wes ora masalah. Wes rampung. Ya wes bubar yo. Ya apa tadi? Ini apa tadi? Saya tuh bodoh apa tadi? Ojo, kok ojo golek iki. Iki lho, iki lho. Tangannya yang tapi siap yuk
kalang ngening kalang iwana klara pandamuncan dinam lera kakunang suram sarote tanpa dan kasolan pasari purna nengge kono kasor lan pacar. Hei! Kesenian apa ini? Honor aku gagah perkoso kayak gini kok. Iringannya teng tong teng tong teng tong. Wah cocok blas. Ora sehat. Bangsa. Kayaknya saya jadi tukang demo. Reca manik sejatine alam kang tinu ting jagat. Yo banda-bandaku yo donya-donyaku. Wah. Kok idone aku iki ngopo? Ya urusanku. Sing nang kene sing wenang Prabu Singaprana. Oh, tak tangane Pak Lurah lho. Lurah ndi? Ya lurah kene. Aja ning lurah. Ora wani aku. Aja, aja. Ya mung sebatas wayang we. Sebatas wayang. Lurah nang kene kuwi nyembah dramanku. Ngerti ora? Nang kene iki sing kuwasa Prabu Singaprana. Dadi aja ana sing cemuit, ngerti ora? Sing cemuit pateni. Kejem aku. Ganas. Ngerti ora? Tahun ngarep kudu diserang nah ini. Kita wis dadi pesut nganu. Kene mancing karo cobek. Iya. Wis nyawiji. Heeh. Sok diserang seminggu. Diserang seminggu. Wah, boros ya. Boros. Wong mukti kuwi ora kaya Prabu Singaprana. Wong gagah kuwi ora kaya Prabu Singaprana. Bandaku kek. Kekok nyawang gobet iki ngopo? Negaraku jajane akeh. Ning sayange ana sayange. Aku seprono seprene dadi Ratu Nyakrawati Mbau Dendha nanging urung duwe pacangan. Pacangan, nek pasangan kuwi Indonesia, nek Jawane pacangan. Ora mudeng mentahi. Bangsat pateni wae. Cuk cuk cuk. Yo ngene iki. Elek bocah saiki ora ngerti basa Jawa kowe. Lah iya, iki ra mutu wong ya. Sampeyan sing ngebas kuwi. Sing ngebas kuwi isone iki base taunan. Kita iki ginastel kita iki. Legi panas tur gatel. Yen Indonesia kuwi pasangan, yen Jawa kuwi pacangan. Mula kuwi nek kowe ditekoni wong tuamu, Mel, kowe kok ora duwe pacangan. Nah. Krungumu aja kacangan. Kacangan dok.
kaya kurang komplit rasane Prabu Singaprana lenggah dampar ing Indrakila ngene. Wah. Ana sawijining wanita sing tak impe-impeke. Tak impe-impeke ya kuwi Dewi Kanastren. Kanastren. Ora ana artine. Wis sawijining widodari ana kayangan ning eleke wis duwe bojo ya kuwi Sang Hyang Ismaya sing saiki ngejo antah ana ing alam donya peparape Semar Badralaya. Apakah aku salah? Ya iki agak teter, agak teter. Yen to aku seneng karo wong sing wis duwe bojo. Ya turawani iki ki ratu dugdeng ya ra. Yen nganti tak milik Kanastren saka tangane Semar, berarti aku mbobrahke terus ijo, mbobrahke pager ayu. Apakah aku salah? Yen to aku nyenengi wong sing wis duwe bojo. Abang ijo bojone sopo. Kanastren, Kanastren. Rina wengi mung tansah kaimpi-impi kowe ana ngendi, diajeng. Ayo manuta kelawan pun kakang. Nglawana manuta kelawan pun kakang tak muktekke Nyakrawati ana negara Indrakila kene. Hayune tumpu undung ayo. Kanastren sik senggakane kok ora penak. Apane sih, Pak? Kok demok? Kuwi mau sing kene dhewe demok apa? Sing. Wah. Aja nang kene iki nggone wong budaya kabeh. Ngerti ora? Aja nyebut silet. Mergo silet kuwi barang wadi. Kuwi ora entuk. Diganti. Yo ora. Nggih. Awas nek ora diganti tak pateni sok-sok. Ratu silet. Isin aku isin. Ratu silet. Mau ditaruh mana mukaku? Oh malah yen sinawang Kanastren kowe ketok-ketok nono mripatku ketok melayang-layang iki ngopo kowe ketok-ketok nang mripatku lho oh iya Tetake Tetake langkung-langkung ayo izinkan aku untuk misuh. Bangsat kamu. Wis tak pengin aja metu silit malah metu gudik. Berarti kowe iso ngijen aku wadus keparan. Hei. Aja aduh. Izin aku. Isin lainnya didelek ke isin. Malu. Dipengging aja metu malah sak gudike mbok tokke. Dul. Dalem. Sing gudike ndelok apa? Ngen kula gatel kok. Layak nganti kaya gori. Meruntus kaya. Thank you.
diganti aja kuwi sing dhewe lho ditutup nganggo oh gampang oh gampang sing segane sing apik sing budaya aja ngono bangsane ngono kuwi sing nontone cacing ora ngerti nggih ditutup ana ya yen sinawang kanastret yen sinawang kandas luwes mirangoni tuwo yo ditutung nganggo pipa sih iki tak urus meneh karo meneh dul dalem sing bener kuwi ditutung nganggo pipa ledeng ngono kowe mau piye ditutung nganggo pipa dengen ning didenge nang ndi mbok kok aku ora rumangsa gowo ya mbok apa dikumpliti ditutung nganggo pipa ledeng ngono lho yo yen sinawang kandas luwes milangoni tuh wah ditutung nganggo pipa led deng denge nang diteng wah sik to ditutung nganggo sik to ditutup nganggo pasno ladenge ladenge sing nggo sapa ya kok saya marusak kabeh iki ditutup nganggo ditutup oh jangan kok sudo kok bangsat. Wah, wes rasane mbah rasane Bang. Ganggu nggonku ngungrum karo Dewi Kanastren. Sepuramu ya Dewi. Wah, wah. Ketok-ketok nganti kok ngono. Padahal iki gunungan lho kuwi. Sangka ketok-ketokane nganti kaya ngono kuwi. Aku ngerti sliramu kuwi kaya widod dari prasasate. Dan berarti iki lagi ceblok demen iki. Kok ceblok demen piye? Lah jatuh cinta. Jatuh ceblok cinta demen ceblok demen iya berarti nek wong demenan e ceblok demen oh nek dibot kok mau angkor ceblok apa ceblok bundas wah ora iso ngampah harta ning tanepson supaya iso mboyong Dewi Kanastren. Eh, Wadabala. Eh, Wadabala. Wadabala. Aku ngerti. Padahal ora ngerti wong nek. Heeh. Wadabala niki iki buta-buta kan. Iki sampeyan iki kabeh kabeh buta kae. Lah, ana buta, ana Pak To. Ana Dik To. Ana Dik To. Wadabala. Padha rene yo. Iki ana wigati. Padha rene yo. Rene yo. Aja nganti ngliwati pasar Kliwon kepareng. Tambah dalu. Sendika ngesto akan dawuh sinuwun. Salah wasi aku dadi raja nang kene kok rung tau ngerti sapa jenengmu. Eh. Kowe iki pangkatmu apa? Dipun tepangaken kula menika pangkatipun Tumenggung. Tumenggung. Lah jenengmu sapa? Sapa? Dipun temakan kula namung pun Diki Bodot. Bangsat jeneng wayang ora apik blas. Jenengmu
kemenggong diki bodot. Oh iya jenenge kan sudah kekinian. Sudah kekinian. Pangkatmu kemenggong. Yang kue kemenggung berarti kue tahu maju perang. Wah menika gawean kula. Gaweanmu maju perang. Kathah musuh sing pengen mateni kula. Kue menang mboten. Lah kok iso? Lah mungsu goleki kula, kula pas lunga kok. Lah jare maju perang. Lah nggih. Kula perang kalian bojo kula. Ah menangi kali bojo kula. Wah, bangsat. Didi bodot. Ora penak banget. Nggih dipenak-penake mboten apa demi. Iya, iya, iya. Ya, penak nonggolmu lingguh. Temenggung. Diki bodot. Ini dhek ya nduwe kekuasaan lho iki. Apa? Ya ning terminal dhek nekel ning. Terminal ngendi? Terminal kono kuwi lor kono kuwi. Ndangkrong to. Hah? Apa ndangkrongnya ora terminal? Lah ngendi to? Ih, lor kono kuwi lho. Lor kono. Kono apa lor? Ketoke lor. Berarti aku mau sholat madhep ngalor ya? Nah, iya. Sembah-sembah berhala. Kancamu di wonten mingking. Coy. Coy. Pada kesini coy. Halo, halo Anda, ibu kota Priangan. Halo, halo. Ini tangannya kelomoh lho, tangannya kelomoh lho. Gue nyanyi apa? Gue nyanyi apa? Eh, karepmu kuwi apik. Gue pengen nyanyi lagu-lagu perjuangan, pengen nyanyi lagu-lagu nasional kuwi apik. Mergo bocah-bocah saiki wis ora ana sing gelem nyanyike lagu-lagu kaya ngono. Ning njaluk tulung, aku njaluk tulung. Nadane dipaske. Loh, lah kula mau ora pas. Halo, halo Bang. Aku keduren, keduren. Rada nyendek. Halo, keduren, rada nyendek. Halo. Su. Ora wonge ning nadane. Oh. Lah sepinten? Halo. Halo. Keduren. Halo. Aku pun halo. Wah, tak sikut kowe. Halo. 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 Halo, Rajid. Halo, Rajid. Halo. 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 Rajid. Halo. Halo. Lu, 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 lu. Wah. Sesuk ajar meneh. Kowe latihan kuwi sapa? Kula kalian putu kula. Oh, latihan karo putumu-putumu lagi sepasaran kowe iki ya layak iso nangis tok. Sik, kowe iki pangkatmu. Oh, dipun tepangaken pangkat kula temenggung kan. Kula menika ingkang jaga wonten pasarean. Makap. Berarti petugas. Sing jenenge Bebep iki kowe lho. Nggih kula. Wah layak suaramu Bebep. Pripun? Sae lho. Ora. Oh, nggih pun. Pangestu dipun. Sing ngarep jenenge iki. Sing muring Bebep. Sepian rambutmu dicukur kuncung, jaman dhisik durung ngungsum sabun. Oh sepian
Eh. Sopo jenengmu? Tepungaken nami kula pun Kopit. Sopo? Nami kula pun Kepit. Kepit apa Kopet? Kepit. Wes mundur ana. Siap. Didit, Bebet. Kepit. Iki sing rada angel iki. Jenenge gepeng gareng iki. Maksudnya gepeng gareng iki beco wayange ana dhewe iki. Kula kula ngaturaken sembah nami kukul kula geger gepeng gagah tidak itu salah wong gepeng gareng kok ora mutu watak kok duneke ngono. Iki mau sapa iki? Eh Mas, hei. Rene. Iyo, sing dihohoki apa? Bingung aku. Tulis. Kowe ora iso mangkat. Lah mergane apa? Tulis. Pedhot karo yangmu. Jenenge yangmu sapa? Esther. Loro ati kowe. Ya wis mulih kono. Nang kene sik. Jadi. Iki radio bolone kok ora ono sing genep to iki. Jadi piye? Di Google. Oh, iya wis mau. Ya. Yo mau wis dinaik sego kerdusan. Ya. Yo Merdeka. Baik. Nek iki kono. Wong iki ya.